Iya aku gemes. Ayo Bu Bu Ijul. Mana? Bu Lydia, oh ini loh Bu Lydia yang ini. Oh oke. Yang itu apa yang ini? Bu, sehat selalu ya Bu ge. Minggu ganti iki wae. Muni ora ya? Bikin gak konsen tau. Dan Balio Sri, dan Balio, aku loro mikir kowe ono nang ngendi. Dan Balio Sri, dan Balio, teko temen kowe ninggal ke aku. Buana, Del, kayaknya ibu mau ngerti yang kita mau ya? Iya. Kayak pisang ya. Tuh boy. Monggo Pak Jul. Yo. Masuk deh. Bayi kita joget ayo sini. Ayo Bunda cantik. Bersama Citra Buana. Ayo juragane bakso monggo. Kita goyang lagi ya, Del. Asik. Siap Mas. Ayo Bu. Pak Dapur goyang. Yuk. Mosok bos.
Ayah. Sini sayang. Teles tebes tetes telur Cendol dawet, cendol dawet, cendol cendol, cendol cendol. Karo bungi ayo sini. Cendol dawet seger. Nah ini, ayo. Jiro lupa ibu anda pintu walu. Solo. Terima kasih bosku. Masuk bos. Senadyan kowe ngilang rabi so tak sawang nanging ning ati tansah kelingan marise janjimu kuwi larani ati senadyan aku loro ning sekuat nyangga tatu ning jero dodo beri rasane yen eling kowe angel tambane
Citra Buan. Yen aku lara nek sing kuat nyangga tandu ning jero dodo ora rasane yen eling kowe angel tambane. Sing ning sandheku ben melu krungu sing tak rasane. Banyu Langit. Nggih, nanti spesial nanti diputer. Terima kasih teman-teman Campur Sari bersama Citra Buan. Terima kasih ucapan bersama Ras Audio Sound System. Spesial keluarga besar Monggo Pak De. Bapak Sugeng. Anglia numpak prau layar, engki
Hormati pinangan pambutan spesial buat Bapak Sugeng, matur sembah nuwun kalian Ibu nggih sehat-sehat selalu. Kalau mau request lagu boleh 50. Oke. Yang pantoro rati mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Jasul Laksmi. Ya buat keluarga Pelem, keluarga Karang, lagu Lintang Asmoro spesial buat Anda, buat Pak D Yoga. Setiamu
Bapak enak. Monggo Bapak Santoso. Nanti istiqomah, lan sing